Ayolah, megap. Nyongke. Nyongke bedul budin lur, awit mau ya. Wis ana mbok pirang pit ora teketung. Puyeng aku ngitung. Kaya ngonane sing ora apik jal. Jen, alhamdulillah isine mantep-mantep lur, yakin. Iki maning pite iki jajal til iki sih. Pite rawang banget iki. Bismillahirrahmanirrahim. Lah, jen pite ndep banget padahal. Tapi ini godhonge be. Lah, ngrembayah iki lur, lur. Ya. Ya mesti ya feelingnya nyong apik maning lur. Wih, urung apa-apa wis dibukak. Duh, weh. Orang tinggal tambang lah nang bedengan amoh iki. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, weh. Ya lur. Nah, weh. Aduh, jen. Jimate ora kanggo gawe wis iki. Aduh, weh lur. Jimate sagi ora kanggo gawe lur. Pokoke aduh amoh sih. Jimate kon istirahat dulu. Weh. Mantep lur, yakin di sini.